bisa menjaga diri dhewe. Setitik kudu bisa ngupai contoh suri tauladan ning masyarakat sing bagus. Pada batur. Barang anu bapak wong wadon ku ya mang. Ya artine lamun dilir umpama kaken jarene ku ya piring umpamane. Iya regane larang. Najan tukune larang. Iya napit bakausan gompel kopra. Lamun gompel menenge. Iya palingnya ning barongan. Ning barongan. Aja sampai terjadi ning Adisari. Ya iya. Barongan lagi kan mamang kita keweru dhewe. Apa sih nok? Ning jembatan anu kapegagan kan. Oh cilokok. Iya, ana bocah wadon kambang kampul mati. Oh iya ya nok. Ku kita kuwedi anune bakal wis dilakakan mengkonon mah. Bakal ka busana ya nok. Iya, kita kuwatir-watir terjadi aja sampai. Aduh. Aja tidak mati nemu. Ya ora disangka ya mang. Dilengen pemandangan ning sekitar Mataram kosi indah. Alah iya ya nok, kosi gunung-gunungane ne bagus. Kosi adem kesawange. Ku ya eling-eling gak wong lunga-lunga orang mbak. Ya iya ku ndeleng masjid-masjid janing duwuran. Iya. Barang kita mah dina maning lunga mene diiring ning dayang-dayang. Dina maning lunga mene diiring ning prajurit. Aduh, kita ning bosen. Wingi mana ku ning jembatan ku kuno ana motor murup kuno nok. Motor murup? Iya ku. Motor murup sampe tawang bajek orang kerasa ya gila-gila. Kita tuh ya sekali-kali pengen diiringi anu mas kepor ta. Anak karena adilah kabar barasan segudar-gudar pikir celana. Iya, kudingin ya mang di WhatsApp. Bariarepan bagi-bagi salam. Kanggo wong pegagan. Kabeh baik. Kanggo ibune pacar. Sing paling setia. Eh bapak tuan rumah sih masih melek beli gini. Mama Warid wis turu. Ya ampun, aja turu bae sih mah. Kanggo Mama Warid bari Mimi Durini. Permintaan lagu tekane sing Kang Kepor. Masya Allah, njaluken jerit sejeroning banyu. Pisan kalah ana wong jaluk lagu jerit-jerit. Indane kitane kuat beli ini ya. Iya ya wis matur kesuwun Kang Kepor sing duwe lagu. Anak pesenan sing Kang Udin Bolet. Angger bae. Iya. Kang Udin Bolet deningen disi wonge. Anak. Ning kuri panggung. Terus maning kita kok ketemu karo Bapak Ayul. Ketemu wis nok. Ketemu. Alah disangoni ya nok. Disangoni ning anari wong ketemu mah. Ya lumayan disangoni 50.000. Oh. Kurang 40.000. Kang Bolet karo Bapak Ayul jelaki. Iya. Kanggo Kang Bolet, kanggo Kang Kepor sing duwe jerit sejeroning banyu, kanggo Mama Warid, Mimi Durini, bari kanggo wong Tegal Taman kesapa kana. Beli kelingan kita nih, wis diwara-wara kan. Ya wis. Ayo nang, apa jare wong ning jero bae gak Kang Kepor, duh. Satria Pandawa senar kasih kanggo Bapak Ayul kanggo Kang Udin Bolet kanggo Kang Kepor sing duwe lagu jerit-jerit kanggo no kami sing duwe jambi. Iya kanggo no kami kanggo Yayu Salam kanggo no Uun Oh yeah.
kakek versi di hati bandit. Mama Sersa Yugo Kanggu Bapak Kayul Kanggu Kajung Jasi Bujang Nur Kanggu Kang Yudi Kang Yudi Sini Gorengan Tahu Sing Kota Kroya Kanggu Kang Cepo Kanggu Toye Sini Tenggal Utama Kanggu Kang Bolet Sini Kedayakan Kanggo Mama Nova, Bibi Juli, Sindi Losara. Iya, Kang Udin boleh, Kang Udin boleh. Kang Toye, Sindi Segala Kang. Wajah temen Kang Toye, ora laksana. Pengen kawin karo bujana jiwa. Kami sing duwe jambi marang kanggo ibune pacar kanggo bapak kayu kanggo kanggo sing duwe anti bandit kanggo sing desa tik kanggo wong tegal taman kanggo guru fortuna sudah dibati kanggo pasersan juga kanggo anak-anak pegagan wedang putih dibuang mimi pacar kanggo dede pacar suka mati terimbang ora kelakon kanggo bapak ayu Kang Yudi, Sido Gorengan Tahu Bapak Kayu Kanggo Putra Pendawa Kajung Jasin Kang Nur Bolet ku kian ari kuon si Kang Bolet tero kono nyacak takoni ayo ganteng Kang Bolet meningon hebat
lagi kita ketemu kak kana kan bolet ke beli mengkenen rai iya ganti kapan tarik bolet kan pakai pongkolan iya kaya-kaya makinnya anak bisa dari kegawan yang udar apa cik widodari kegawan yang udan kaya-kaya mana jodoh kaya-kaya apa sih nang artinya lambine abang ondere abang kitane lancare abang iya iya artinya bagja temen lamun kita bisa memiliki bocah cantik ya artinya lamun ing jaman pawayangan iki laksana ramak lawan sinta ya serasi karo serasi ya kita sing dadi Sri Rama iya, kita sing dadi Dewi Sinta iya. Awas aja Sri Raman ya Sri Rama siapa sih kuno mang bengi-bengi masih kelayaban sampean kenal beli karo bocah kian wong nembe ketemu nok iya aneh ya mang kaya-kaya nek ning kene kilangka bocah sing kaya kian ora samar ora samar masjid kian ora samar ya bagian kita lawas ninggalakan Mataram ya masih inget ning masjid iki ya oh iya nduk aku nek jaluk maaf lamun dianggap ganggu ketenangannya sampean sing lagi menikmati indah keindahan alam kang sangat sejuk ya aku yang jaluk maaf ora sengaja nduk Ari sing sebenere mas sampean ku ngganggu mas. Kenapa? Ngganggu ning ketenangane kula. Tapi srening sampeane wis njaluk maaf, ya wis segala kesalahane sampean tak maafaken ning kula. Tapi ngomong-ngomong kita wong loro kan durung saling kenal ya. Bakat wong durung saling mengenal ngobrole ora bisa leluasa ya. Iya, ngobrole ora enak ya Mas ari wong durung kenal. Ora keberatan lamun kita perlu kenal lho. Boten. Lurah tentangane ya. Sopo arane? Asmane kula Adisari. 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 Indahnya pegunungan ora seindah namamu. Wis wonge cantik arane Adisari. Sampean sinten? Danur Wenda arane aku ya. Danur Wenda. Danur Wenda ya. Kudingin Mas. Apa? Kulane pengen takon ya artine kula ki nembe ketemu kelawan pemuda. Termasuk sampean ki kaya-kayanya kulane nembe ketemu sampeane sing pundi asing ya monggo Adisari ki nembe deleng ya nembe deleng saking Teluk Naga ya oh wong adoan ya wong adoan wong adoan pantesan yongan kita iku ning kene ki yongan langka nduk terus terang sawise kita bisa kenalan sampai-sampai sempat jabatan tangan detak jantung kang ora bisa dibohongi timbul saking lubuk hati kang paling dalam sejatine aku suka kamu nduk apa rame demen ide ai ide cinta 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 ning Adisari iya ide ya kula mah aneh ngrokokane kenapa aneh ya kader kula nembe kenalan nembe ketemu ki bengi kiyen masa ya langsung demen langsung cinta bae beli salah ngomong sampean aneh ya ya iya aneh iya singaran cinta iku jare pepatah para pujangga kuno wiwiten tresno jalaran saka kulino timbule kita demen timbule kita sayang lantaran sering ketemu tapi kenapa Danur Wenda nembe kenal nembe ketemu langsung demen adate bocah kena beli kena deteleng dok asal deleng bocah putih ya matane delik bayi gampang demen deh ya kau dikit alon dikit tumindake sampean apa maksudnya ya mung gue Adisari aja mentang-mentang sampean dadi wong ganteng seenake bae ngutarakaken kata-kata cinta apakah salah ya salah sih mboten tapi mung gue Adisari cinta lir umpamane perang oh iya mudah diawali kadang-kadang sulit diakhiri memang itu kenyataannya iya ya. Tapi aja salah ya aja nilai wong lanang iki deleng rambutnya dawa
ndeleng raine serem, bagian rambutnya dawa raine serem, tapi atine sangat mulia. Ora pernah nyakiti perasaane wong wadon, ya. Indahnya bisa dipercaya ucapan sampean. Bagian bocakin bagian katone bak brengasga. Bringas ke wong emang bener baik. Atine mah baik. Atine mah mulia, ya. Aduh, eling-eling gak wong jalan-jalan ketemu karo wong lanang. Menengah ya mang, kita nih arepan belajar demenan, arepan tak terima cinta nih. Mas, iya. Lamun bener sampean demening Adisari setulus hati, beli bakal kanggo dolanan, segala cintane sampean, tresnane sampean, Adisari nrima kok mas. Nrima. Tak terima cintane sampean. Alhamdulillah. Artinya lah ya kegila-gila teman ya. Artinya lawan bocaknya nolak nih kita kayak kegila-gila teman ya. Yang semene mah digawa kondangan yang orang isi-isi naken. Ya. Mantap tema kita mah turu ngalami demen-demenanku. Adisari. Kula mas. Apakah orang cuma ning lambe nerima ketresnane dan nerwenda dong? Boten. Sampai ning batin. Orang cuma ning lambe sampai tekang batin kulane demen ning sampai. Sebaliknya ya podoai. Aku supaya kepengen urip bebarengan wiwit dunia tembakan ning akhirat mengkono. Mengkonon sumpai sampean. Pengen baru. Sapa konon sing dadi saksi? Sapa sing dadi saksi? Ateyek sing dadi tegal taman ya. Rupane ame wong tegal taman ning kene ya. Tekang Sukiki konene Kang Toyang ku nontone. Ya Bu. Keparek sih bakat sing. Kanggo Bapak Ayul, kanggo Kang Kepor sing duwe anti bandit. Kang Kepor sing duwe anti bandit ya. Kanggo Mama Warid sing duwe hajat. Kanggo Aa Rahman ya. Batur iya. Seniman ya, sing duwe pancawarna. Pengen urus janjine pada siran rima cintane dan nurwenda, kira-kira selawase selalu setia. Kakang kaya iku kepengenane dan nurwenda. Kudu setia selawase. Kira-kira selalu setia janjine ya. Dijawab, tulung dijawab omongane dan nurwenda. Yuk, kanggo Kang Teyak sing dia tegal taman ya. Kanggo Kang Toyek sing duwe tegal taman, kanggo Bapak Kayu, kanggo Kang Kepor sing duwe anti bandi, kanggo Yayu Casmi sing paling ayu dewe, anak Casim dewe, Satria Pandawa Lima, Satria Kedung Dawa ya, dari kanggo Senang Nur sing gabung, iya, kanggo wong tegal taman kabeh bae. Kanggo Kang Udin boleh. Ini dia pacar ya. Iya sing paling setia. Mama Heri ini Mama Heri di dong oleh. Kanggo Nok Sari. Nok Sari sing paling ayu dewe. Kanggo Aa pacar yang kedek. Eno kami si dua jambi kateng li bakal bohongan sumpah mati demi Tuhan cinta ini bakal hilang orang bakal hilang cinta Eno apa iya kan dijawab pasti terjawab. Bulan bimbang ning ucapane sampean khawatir ora kemenang iki kanggo jalan tuan rumah siji bereng isi jiwa bagur lawan yayu titi isi ngati cuma iya iya sing tetemene Kang Toye pacar kanggo sedulur kanggo Kang Kepor sing jalan di bandit sing tegal Mama Eri kanggo Satria Pandawa kanggo Kang Udin Bolet kanggo Nok Sari sing Satria Pandawa Kacung Kasim balik ke bareng nang ini si bocah itu ya kok gak anak
kanggo mama wari mimi duriti sini gue hajat kanggo Rahman sahabat setia dari kanggo Noktasi sini ayu dewe Noktasi Noktasi ayu kanggo Noktasi Noktasi sing gue jambi sumpah mati demi Tuhan kula demeni sampean senajan akhirin tangan sumpah tidak rojang apa iya dong? Ini dong sudah kanggo Noktasi kanggo Mas Kawuk Mas Melaksi belakang janji me ajak kuning lambe bay masih belit percaya kanggo Meme Pacar si sabar segala nih paling setia kula demen pisan kaya mau pisahan datang pada bahay ing iya aku cinta Yayu Jasmi kula neraku lan tiba nek gebrak jati kanggo Yayu Jasmi sing paling ayu dhewe kanggo atayen kanggo atayen sing duwe tegal sabar sing duwe ati bandu Emma Maheri kanggo Noktasi sing paling ayu kanggo Mas Warit sing lagi dia hajat ya kanggo Mama Warit mimik curini kanggo wong pegagan sing bebek ketemu ya tapi baik Adi Syari kamu cantik ya ben sampean kan pada baik kan aja nyakiti ya ora bakal nyakiti janji kan kanggo Bapak Kayu kanggo Bibi Bajar si bener janjine ajak muning lambe bae kanggo Ebor sudah dibandi diplit percaya watir bi setia kula demen pisan kaya mau pisahan pada bae cuma iya iya si tenggelene iya yudas mi kulane ragu lanti bahan ikulah harapan kakang Gador Weda senajan agar rintangan bakat ngom demen pasti dirunjang ya Allah. Kenapa? Sampai berasa jagat wis bengi, Mas. Ya maaf ya, Mas. Ya artinya pertemuan tentunya kudu ana perpisahan. Oh iya. Kulane jagate wis bengi, watir ramane kulane kelangan. Permisi ya, Mas, kulane badhe wangsul. Aja watir ya, bakal tak anter marang AA Gandur Wenda ya. Nanti baliknya dong. Ya balike ya parek anune mah. Oh iya. Kulane wong kenene baik, warga kene kulane. Supaya enak mengko aku tekani panggonanmu sejatine putri saking dido. Kula. Mas Gandur Wenda, lamun sampean percaya Adisari iki minangka putri mahkota dalam Mataram. Kula putrine
Ramak Sultan Sutawijaya minangka pemimpin dalam Mataram. Jadi putrine Sutawijaya pemimpin Mataram. Leres kan Mas. Pucuk dicinta ulam tiba. Artinya bagian durung ketemu kelawan wong tuane ning kene ketemu karo putrine. Ning kene kita bisa gawe perhitungan kelawan Sutawijaya. Abrar. Ayo Kang Mas anteren balik kulane jagate wis dingin. Kalem-kalem lunyu jagate lunyu. Ken madame dingin ya, sedurunge balik kita dame. Rongo kakan aja kaget, durwe ndak arepan ngomong terang-terangan ya. Arep dame apa sih bocah iki? Ore, ning cintane Danur Wenda iki terlalu dalam ya. Anatap kecantikanmu tubuhmu kang montop sampai-sampai lupa segalanya. Orang keberatan, lamun Danur Wendane kepengen setitik mencicipi kehormatan kowe. Apa? Aku yang kepengen menikmati kehormatan sira. Pengen menikmati kehormatan Adisari? Iya. Masya Allah, Kang Mas Danur Wenda sing sadar sampean, sing eling Kang Mas. Kader sampean kelawan kulaku nembe ketemu, nembe baik kenalan, apa maning durung dadi sawiji. Kok sampean ngomongnya pengen mencicipi kehormatan, dosa Kang Mas aja. Di antara kita wong loro saling mencintai, saling menyayangi, apakah salah? Lamun Danur Wenda iki jaluk ya. Jaluk kehormatan saliramu. Salah besar mung gue Adisari. Wes aja jual mahal. Kok dikit ya? Idi. Bakas wong Mataram lamun durung sah dadi suami istri iku dosa hukume beli kena campur beli kena bebarengan kok maning bakal wis kawinan aja seperti ini dosa dosane teka sing wetan kita ne mlayu ngulon dosane sing lor kita mlayu ning idul beli bakal ketemu kelawan dosa tulung sing sadar Danur Wenda sing eling Adisari beli sanggup kong penyumponi jalukannya Danur Wenda kadang yang kita mah padu sedela baik ya. Ajak Danur Wenda padu sekerayakan baik tuliwis kita mah Adisari emong Adisari beli sanggup Danur Wenda bagian ketemu ninggalan lidi sapa ke padu ngalami ngicipi baik kita Masya Allah ya. Setan apa iblis apa sesikra-sesikra gana sikra yudari ondewa yudari klabine warna emong-emong ah mau ngorong sanggup Kang Mas kita nih celananya ini sekenceng ningguri harapan kenceng harapan beli bujari kono sedialah baik Adisari Danur Wenda dipikir-pikir kurang ajar ucapannya sira diharga-hargai disopan-sopani laka imbal baliknya sama sekali air susu dibalas lawan air tuba sira Danur Wenda Adisari apa? Lamun sira ora bisa melayani nafsu birahi Danur Wenda aja nyala akan aku lamun terpaksa tindakan yang aku kasar lawan saliramu kasar? Tak perkosa sirahnya ladala dasar kepala Danur Wenda apa? Adosa sing teluk naga tumpaka anani bumi Mataram sirah arep gawe ribut arep gawe onar yen ugane mengkonon aja kesuwen anani bumi Mataram balik sirah ning teluk naga sedurunge kita bisa merobohke kehormatane sirah orang bakal balik anak yang teluk naga duduk manusia replik aku dendam kelawan Sutawijaya apa? Dendam dendam kelawan Rama Sutawijaya? Iya pengecut lamam sudah dendam kelawan Rama Sutawijaya kenapa kudu Adisari sing dadi korban? Sira masih anak kaitan darah kelawan Sutawijaya yudari orang pengen wah ngetok akan kesadarannya Danur Wenda Sira Adisari kosa putel patel tolong Rama tolong Adisari Rama Masya Allah sadar Danur Wenda istighfar Danur Wenda Rama Terima kasih. Ini ayo ini.
bocah sampai bocah. Lah ini hari ini kau si nyocor kata satuan entok. Kita membakar permasa yang gagal ngongsrak baik. Sasaran yang siapa? Kenapa kenapa jangan ngantuk beli? Kadang-kadang ngasal nemu baik. Mana sempoka sehingga menjaga pedarian kak? Supaya jangan ngantuk. Aduh. Kabe prajurit saking mentaram. Padahal ingsun memperingatakan ya. Sangat berbahaya seorang putri Kesultanan Mentaram kan melaku-melaku tanpa pengawalan prajurit keraton. Sing akhirnya terbukti. Ana salah sewijining pemuda. Kang melakukan tindakan biadab ya. Orang sumbat kelawan Wanda nek wonge masih muda gagah perkasa. Tapi merale morale bejat ya. Kaya wong ora duweni hak lah. Manusia kang ora duweni hak lak laksana binatang. Bahkan lebih hina lan nista daripada binatang. Siapa sinabat awak ke sana? Jawab. Danur Wenda Arare. Danur Wenda. Danur Wenda Arare. Sopok di sira saking Teluk Naga. Saking lembah Teluk Naga. Saking Teluk Naga. Aduh saking Teluk Naga memasuki wilayah Mentaram. Sira duwe maksud apa? Duwe rencana apa sira? Bocah wadon hanya kanggo jebakan. Ing sejatine aduh saking Teluk Naga. Andheni tujuan kepengin amprok pejawa kelawan Sutawijaya pemimpin saking Mentaram. Duweni tujuan kepengin amprok pejawa kelawan pemimpin Mentaram. Iya. Tapi kenapa sih ngganggu putri Mentaram? Sengaja pentek nodai. Loh, supaya bisa merasakan pemimpin Mentaram kayak apa sakit hatine. Wow. Ndik, terlalu. Pemimpinnya sira ndik. Ora sehat. Hari kita membeli butuh berapa di rombongan sirak? Lah, ini rombongan remekan batok membeli butuh berapa? Lah, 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 ceroh. Semono rai blonyo ini tidak akan remekan batok. Prajurit pilih yang direndahkan. Kaya-kaya membutuhkan masih berobat jalan bapak. Oh, baju bocah sini tung-tung. Rai keluar, cekaya blengep-blengep. Blengep dibakar, kak, ngatakan dia, kak. Iya. Sabar, deh, sabar. Sabar, sabar. Jaraknya wong sabar, kekasih. Hebat tidak? Ada benar ya, hari prajurit-prajurit pilihan itu jiwanya harus mateng ya. Tapi prajurit, karena tujuan pemuda ini pengen menghadap lawan pemimpin Sultan Mentaram, apakah di Sumbadani? Iya, aja sampai terlambat. Di Sumbadani? Dipanggil ya. Awas. Simbali di Sultan Mentaram. Ndik. Halo, Ndik. Halo, Ndik. Dan Nurwenda, halo, Ndik. Mangga, Gusti. Mangga. Gusti Sultan. Jangan diketampi abdi panjenengan Ki Ageng Pemanahan kula badhe melaporaken suwijining kedadosan iki wonten senunggaling pemuda kang gawe kegaduhan. Mono tak jenenger. Eh apa? Beli biasa. Variasi. Sampeyan padha ngisi. Pemanjenengan Pemanahan di nyawang para prajurit Mataram kaya-kaya gelisah sejatine apa Kang Dumadi? Kula badhe melaporaken dumateng Gusti Sultan. Niki wonten pemuda Kang Asma dan Nurwenda. Saking lembah Teluk Naga. Sampai sempat melakukan tindakan asusila mengganggu putri panjenengan. Anamu setelah kula prayogani bahwa ing akekate wonten kepentingan dumateng panjenenganipun Gusti Sultan. Maksudnya kepentingan pribadi lurus sing ora bisa diremokaken dening wong liya. Khusus kepengen ketemu kelawan Sutawijaya. Marga ing mengkonon atur kabeh prajurit Mataram luruh tempat kang aman iki tanggung jawab isun dhewe. Nggih, sumangkas. Sampai aduh, orang pantas prajurit kayak bebek gampang-gampang digiring-giring. Variasi. Apa sih sampai ini? Variasi. Duduk sampai ini wedi. Wedi kawan pemuda kuat. Hari kita mau wedi membeli, murah dan keting. Lah ya lo. Ayo bubar. Bubar. Tinggalkan. Nyawa sudah tuan. Atas Gusti. Kang atas Gusti Sultan. Sebenarnya aku dulu lemu bang lima pun. Iya. Tahu dongol bubar. Kakek mancing maning. Rasa kaget sapan durat dening batin Danang Sutawijaya. Nerima swijining laporan saking paman Ki Ageng Pamanahan
ngandika yang sejati ini anak sosok wandan kesatria saking teluk naga sumeja turun gunung tumrap dening telatah Mataram nduweni swijine tujuan kepengen amrok pajongo lawan Danang Sutawijaya apa disalah laporan mau ya? Ora salah jadi sumejane pengen amrok pajongo ada saking teluk naga sumejane kepengen ketemu lawan koe Sutawijaya saiki wis menghadap lawan Danang Sutawijaya margaik mengkonon apa sejatine kang bakal dan sampaikan apa banget penting menggusalira sangat penting apa diantara menuntut keadilan sing sebener-benernya keadilan iya ing dalam perihal apa sing dimaksud ing dalam perihal apa ya. Aja pura-pura orang ngerti sira Sutawijaya tentunya masih ingat peristiwa 10 tahun lang silam sanalika terjadi kelawan pahlawan Mataram sing andani aran ageng giri masih kenal 10 tahun. Iya, Kiageng Hiring. Iya, ya wis barang tentu mengenal. Masih mengenal. Iya. Pengen paham siapa sejati Danur Wenda putrane panjenenganing Rama Ageng Hiring. Astagfirullahaladzim. Aku arep nuntut keadilan sing sebener-benere. Danur Wenda. Iya, sejatine yugane Kiageng Hiring. Putrane Rama Ageng Hiring menghilang saking Mataram. Rating ora kuat bakat ingat peristiwa kang dialami marang panjenengane Rama. Ora tek sangkal ora tek duga. Saliramu lawas ora pernah andeleng saiki wis gedhe kelawan-lawan. Nganti kesawang badane gagah perkasa laksana putra pringgandani Gatotkaca. Danur Wenda. Iya. Sejatine sing jelas ngandika kelawan Sutawijaya, keadilan sing dimaksud Danur Wenda ing prihal apa? Ning prihal panjenengan yang Rama Ageng Hiring sebagai pahlawan Mataram, kenapa pemimpin Mataram tega untuk Rama dadi satuan babi? Iku sing bakal ketuntut marang aku Danur Wenda. Danur Wenda nuntut tentang keberadaan Sudarma Wongatuamu, iya. Sing saat saiki dudu bae swijining jalma manusia ananging merupakan swijining satu hewan babi dening wujud lan rupane. Artine mungkin Danur Wenda sing dituntut ing prihal keadilan. Padahal Kiageng Hiring merupakan swijining pejuang kang bareng-bareng kelawan pejuang-pejuang liyan anggone mendirikan swijining nagari Mataram. Termasuk berjuang kelawan Ki Juru Mertani, berjuang kelawan Ki Ageng Pamanahan, lan uga berjuang kelawan Ki Panjawi. Ananging sing dialami beda karo Ki Ageng Pamanahan, Ki Panjawi, lan Ki Juru Mertani. Wong telu mau saiki menikmati atas perjuangan mau enak dadi pejabat ning Mataram. Ngerti sira Sutawijaya yen berdiri kerajaan Mataram duduk karena Ki Juru Mertani, Ki Panjawi, Ageng Pamanahan. Panjenengan yang Rama Ageng Hiring melu adil berjuang kanggo mendirikan kerajaan Mataram. Tapi apa balasan sira Sutawijaya? Danur Wenda, ing dalam perihal kedumadian marang Sudarma Wongatuamu Kiageng Hiring Danang Sutawijaya ora memungkiri apa sejatine kang terjadi. Ananging saliramu kudu berpikir kedua kali sebab singaran persoalan ora lepas lawan sebab lan akibat jare sinalokaning para pujangga ngandika ora mungkin kali banjir gede banyune yen ning gunung Langkau dan ora mungkin godhong pari bakal geseng yen ning kono langka satuan wereng artine yen bae wong tuamu saiki nyandang swijining hal ngedadian swijining babi saliramu kudu berpikir apa sejatine sing dadi penyebab Danur Wenda apa sing dadi alasan Sutawijaya sampai-sampai tega merubah wujud panjenengan yang Rama dadi satuan babi Rongo kakang Danur Wenda yen besaliramu kepengen angrui apa sejatine kang dadi marga sarta jalaran sampai Kiageng Hiring ngedadian swijining babi akibat kutukan saking Danang Sutawijaya sejatine Kiageng Hiring tekpai jabatan, tekpai tempat dening pemerintah Mataram. Ananging dudu bae dheweke ngabdi dening pemerintah Mataram demi menciptakan swijining Mataram supaya dadi nagari kang baldatun thayyibatun warabun ghafur. Dudu bae mengabdi marang Mataram supaya Mataram dadi negeri kang subur sarwati nandur, murah sarwati nuku. Ananging justru sebaliknya, dadi pejabat dening Mataram memanfaatkan swijining keadaan dadi pejabat raja ning korupsi pejabat kang membabi buta ing dalem mangan apa baik kang anak duiting rakyat duiting negara ora pernah dipikir
berpikir kedua kali apa besing anane ngadepan selalu timbat marang Sudarma wong atuamu tumindak kang pejabat kang rakus wajar lan lumrah yen saiki kerakusan ki ageng kiring Sudarma wong atuamu laksana seekor babi iku sejatine kan dumadi Danurwe dadi iku alasan Sutawijaya reh ning panjenengan yang ramai iki pernah melakukan tindakan kesalahan ya. Lamun bener panjenengan yang ramah ageng kiri sempat melakukan tindakan kesalahan ditindak diproses sesuai aturan hukum ning pemerintah Mataram duduk kaya iki carane Sutawijaya Danang Sutawijaya luwi pinter ketimbang saliramu dan Nurwenda saliramu bocah ping sore tentang hukum aturan undang-undang kang berlaku dening Mataram isun luwi pinter ketimbang sira isun mengerti yen kesalahan mesti diatur sesuai dengan hukum lan undang-undang kang berlaku kenapa sampai kejadian kaya iku ya kang giring ora 1 2 3 kali melakukan suwi-suwi tindak kesalahan bahkan Danang Sutawijaya wis berulang kali ngupai pekeling ngupai peringatan marang Sudarma wong atuamu ananging seolah-olah wong tuamu ora pernah mindahkan dening tutur pangandikaning Danang Sutawijaya marga wis wajar yen rumah yang Gusti Allah ridho ngutuk marang pribadi ning Sudarma wong atuamu ngerti sih mulutmu arimawamu Sutawijaya apa maksud sira lamun ikut tindakan sebaliknya Danurwenda bakal mengadili sira kelawan cara aku dhewe Danurwenda isun mengerti amarah kan ana dening batin saliramu ananging saat saiki isun masih bisa mengendalikan amarah ngupai pekeling karo sira najan kepriben wae Danang Sutawijaya masih menghargai marang tapak jasa karya kang nyata kang ditanam marang wong tuamu marga mengkonon kanggo menghormati jasa-jasa wong tuamu saliramu semeja luwi becik meneruskan pengabdian wong tuamu terangkat dari pejabat marang Danang Sutawijaya aduh saking teluk naga aku ora ambisi kelawan jabatan maksudku malah sebaliknya dadi weruh Sutawijaya apa setekane Danurwenda bakal menghancurkan pemerintahan Mataram termasuk sira korban pertama rehing bakal terkadili kelawan cara aku dewe Danurwenda saliramu berpikir kedua kali lawan sapa saliramu sejati ning ngomong Sutawijaya pemimpin dening Mataram dijaga mulut saliramu yang saliramu orang pengen dari korban kang sia-sia aja memandang remeh lawan Danurwenda Sutawijaya ning kene bakal terbuktiaken sira bakal merasakan akibatnya apa kang bakal terjadi dening tempat ini hebat luar biasa keberanian saliramu yen baik iku sing dadi pinerja sira ayo kesakten apa kang dari kumadiran nanti sumbar-sumbar kemanikan marang kanan di Sutawijaya sira bakal terbakar urip-urip lewat ajian segoro geni Sutawijaya tonton dari Danang Sutawijaya kesaktian sira Bismillahirrahmanirrahim ajiku segoro geni laut iro laut geni jagat iro jagat geni manunggal dari raga Danurwenda manunggal dari sewiji aji segera gani segerok geni Sutawijaya sangkalan ora terduga saliramu Danurwenda pantes saliramu nganti sumbar-sumbar kemanikan ternyata segala sesuatu yang sudah diperhitungkan marang sira turun gunung saking teluk naga nginjek dening tlatah Mataram ternyata sira dudu suwijining pemuda biasa ananging suwijining pemuda kang wis terlatih dening ilmu olah kanuragan ora terduga marang Danang Sutawijaya saking telapak tangan sira bisa ngudal kobaran geni kang gedene luar biasa lamun teksawang marang netra isun
kobaran geni kang den ciptakaken marang sira nanti membumbung tinggi laksana menjilat dening mega angkasa bahkan kesawang marang isun kobaran geni mau membakar dening sekeliling tetanduran kang ana dening Mataram yen bae ora gasik den hentiaken tumandanging sira niscaya geni bakal merambah dening perkampungan rakyat Mataram bakal ngajrit maratan langit ngajak maratan jagat sesambate kaya gerantang melayu petunjang tunjang rebut dingin sapa kari pada gunung klasa kelawan bantale margaing mengkono wis dadi kewajiban munggu danang Sutawijaya menjaga keamanan kang ana dening Mataram wahai Danur Weda aja nganti ngerasa bangga saliramu bisa ngudal swijining kobaran geni sawat apa kang bakal dumadi sumeja isun bakal anwatak aji bayu sekoro bismillahirrahmanirrahim ya Allah isun andaluk senunggalin kekuatan marang panjenengan sumeja isun anwatak aji bayu sekoro lawan swijining karoma sekara bakal asat rehning banyune bakal terangkat gunung laksana mendung tuniba dening sisi buntala laksana hujan salju bismillahirrahmanirrahim yuk oh iki Danurenda bokat blisemono kehebatan sira Sutawijaya luar biasa hai Sutawijaya perhadapan lawan Danurenda Sutawijaya ya isu dudu cuma nama besar kang den sandang dening saliram yen wong ananging terbukti memiliki ilmu kanuragan tingkat yang sempurna kobaran api yang gedene luar biasa bisa dipadamkan lewat munculnya badai salju yang gedene ora lumrah luar biasa Sutawijaya Nurwenda lamun saliramu wis menyadari dening kemampuan danang Sutawijaya margaing mengkonon mumpung isun masih bisa mengendalikan swijining amarah aja sampai saliramu dadi korban kang sia-sia luwih becik gasik tinggalaken telatah Mataram balik dening Teluk Naga sir terlalu sombong sira Sutawijaya apa maksud sira sumpah batin Danurwenda lamun durung bisa melumpuhkan kegagahan sira ora bakal tinggalaken tatar Mataram Sutawijaya sombong songkat lantak kabur pusat pangan dikasih benar-benar saliramu keras kepala duweni hati laksana batu karang kang ana dening tengah samudra kang ora goyah dening kemuruan yang kompak yen iku sing dari pinaja sira ayo kesaktian apa maning kang bakal digelar ning hadapan danang Sutawijaya sira bakal terkejut Sutawijaya apa kau bakal gemedi dening tempat iki ternyata ora sekedar nguasai aji segoro geni ilmu mani warna banget sempurna dan kuasai marang sira Sui jining sosok wan dan kesatria nganti rubah wujud kedadian raja rimba kang puas seolah-olah siap menerkam lawan kang ana dening ngadepan anangin kawulane dening sira Danurwenda aja nganti rasa tepat gada rasa bangga lawan bisa rubah wujud kedadian sui jining raja rimba danang Sutawijaya duduk bocah ping sore sing bisa den-den-den-deni marang wujud tulan rupane sira lawan sira bisa kedadian sui jining raja rimba sawat apa kang bakal dumadi marang danang Sutawijaya bismillahirrahmanirrahim Rojo Nogo Nginuran Papat Sifat Papat Minang Kora Sosel Aji Maliwarno Kiyap Set it up.
kang dimiliki dening kowe Sutawijaya. Danurwinda, yen bae sira masih penasaran nglawan Danang Sutawijaya, aja nganti kaken waktu kang terbuang. Kerahkan ilmu pamungkas sing dimiliki marang sira. Ingat Sutawijaya. Apa? Peperangan kita sampai titik darah penghabisan. Sapa kang luwih pantes menatap matahari esok Sutawijaya? Apa sing dadi kumadiran kanggo sadira? Tentune sira ora bisa menyadari apa kang bakal terjadi. Bismillahirrahmanirrahim. Sutawijaya, ya Isun, kadeleng dening pandangan matamu. Isun bisa nyawa. Benda apa sejatine kang ana ning genggaman tangan Danurwenda? Wujuding tombak sing digenggam. Dudu tombak sembarangan. Apa itu? Dudu gawene Pandhe, dudu gawene Empu. Tombak iki peninggalane Prabu Jayabaya, penguasa kerajaan Kediri. Sutawijaya, arep nang gua apa pedha mongso? Semenjak aku mengakhiri perjalanan keuripan sira Sutawijaya. Lawan dalan apa Danurwenda mengakhiri keuripan yang Sutawijaya? Buat tangis sira bakal tak godet lewat tombak Kiai Jaladri. Rongo kaken Danurwenda, Sutawijaya ngandika kelawan saliramu. Yen bae tujuan sira Sumedha bakal nembusaken tombak iku marang gembungeng Danang Sutawijaya. Yen bae bener saliramu kesatria, entong boroh tombak mau tembus dening gembungeng Sutawijaya. Asal sira bisa menyentuh badaning Sutawijaya, bengi iki tak sembah marang Isun sira. Terlalu sombong sira Sutawijaya. Netes dening wancit ini badaning mangsa. Wis saatkan waktu dene. Rehning sira bakal mati. Lewat tombak Kiai Jaladri kang bakal merobek gembung sira Sutawijaya. Ing waktu saiki sebagai penentuan siapa kang luwih pinunjul antara Danurwenda kawan Danang Sutawijaya. Ayo buktiakan kemampuan sira. Romo ageng giring, aja watir Romo, putramu kang bakal menebus wirang panjenengan. Rehning Sutawijaya bakal sirna lewat tombak Kiai Jaladri Romo. Ya. Ya. Akui ora tak pungkiri dening Danurwenda Sutawijaya, perang ing saat saiki aku kalah. Tapi ingat, Mataram suatu saat bakal banjir diara. Danurwenda wis kabur saking ngadepan Sutawijaya, masih ngancam-ngancam dening pemerintah Mataram. Rongo kakang Danurwenda, najan apa tujuan sira yen Sumedha bakal gawe geger dening tlatah Mataram? Yen bae masih jumeneng tapak wayang-wayangane Danang Sutawijaya, ora bakal terlaksana cita-cita saliramu. Wahai para temenggung lan prajurit Mataram kabeh, Rongo kakang ucap pangandikaning Danang Sutawijaya, Mataram saiki lagi terancam ya. Marga ing mengkono kabeh para tumenggung-tumenggung kabeh, tumenggung kang ana dening Kemangiran, Kali Brantas, Gunung Kidul, kumpul dening pendopo Mataram, rapat agung dening Mataram. Madataman sing agung Kembang Wijaya Kusuma arani kula Nusa Kambangan. Sejroning omah sejaban ing omah pengen sawang-sawang. Kabeh para murid, para pendekar saking Teluk Naga, ayo kita berkumpul ana ing tempat panggebelengan ilmu bela diri. Bebarengan aja nganggu ngersulalan, aja nganggu kengelan raya. Ayo, ayo. Oh, radisaka sing ora diduga duga sulayama karo janjine. Kalur, sewil, Brot
Ali lan uga Blancir. Mangga. Sing tek jaluk marang si kakang pribadimu kudu ngati-ati lan ngastiti. Iya. Sebab apa? Perguruan anak yang teluk naga iki patut dibangga. Ananging sedurunge si kakang panjang lebar ngandika, apa sih jadi maksud dan tujuan si kakang? Pertama-tama si kakang ucapakan matur kesuwun marang pribadimu kabeh rayi. Sebab anak pendekar-pendekar kang anak yang teluk naga. Sing teliti hati-hati, sing senantiasa orang mengenal lelah lan orang mengenal kangelan. Setiap saat berlatih ilmu kanuragan, apa iku ilmu bela diri? Waspada lakul apa? Dalam hal ini tentunya pribadimu kabeh ngerasakan aneh lan ngerasakan tanda tanya. Apa dasare si kakang mendadak mengerahkan kabeh para pendekar lan para jawara? Sabar saya. Kalur, lagi apa sih? Apunten kakang Bloto. Iya, Rey. Sederenge kakang Bloto. Ya. Membuka segala permasalahan. Terimalah salam hormat pula kami para pendekar anak Islam. Si kakang tapi kelawan kebingahan rai. Anaknya galau maliki pribadimu kudu maklumi ya. Sebab sing aran wong kerjaiku ora kiyeng ya. Anak kanggo ora kiyeng, anak kiyeng ora kanggo. Ya. Bener kakak. Malah jadi ning becike. Ya, dalam hal ini kebubuhan si kakang sebagaimana kepercayaan Mas Putra Danurwenda, keturunan kakang Ageng Giring, kang anak ing perguruan Teluk Naga.